Orinya sempat panjang ya, Mbak? Oh, sama Ethan. Jenengan del sak menon terus jenang buang. Nggih, tak buang del ngoten mawon. Ya napa sama mereka tuh sisir separuh Mas. Sisa ini separuh itu sama Ethan brodoli. Sama tak posting lho. Ya Allah rambutku. Sisa akhirnya buang tak entek Mas. Nggih, mboten dipotong. Ada yang wadah rambutku kok ngene ya. Malah ngomong gara-gara iku anaknya dengan itu, okay. Tapi nggih pengaruh hormon Mbak. Nggih nang nggih. Aku sampe doalah ya Allah, kok mau dorong botak ini namanya. Didengar potong ya Mbak? Nggih. Kalau padahal pun 4 tahun loh Mbak, sering posting tentang Facebook nih. Nggih. Kulah sering posting tentang kertas. Nggih. Ah, Bapak rambutnya kalau ada duit tak potong ya. Enggak payu. Daripada sumpah. Nggih. Nggak biyen kan gak kudungan Mas Ari, gak kudungan dadi nangis. Nggih, nanti kan buat kepingan ada potong rambut yang digondol ya gak harus ini. Arien kan orean dadi iman kan buat di orean. Nyata nih sang buka salon tanang. Boten. Nggih, nyata nih Mbak melayani aku. Apa panggilan tadi? Oh. Hasilnya nggih. Kalau kan gedhe rencang. Nggih. Mas menawa anu. Nah, sakit motong sithik-sithik lah. Pak juga kula iku Mas. Rambut iku nemenake. Oh, anu sing jalan. Estri. Sakmeter. Sakmeter rambut e. Lulus SMA rek lenggah iku sampe kecreh. Sakniki sik panjang. Nggih. Nek kurang ya ora apa. Padahal dipotong delengene oleh gak oleh. Nek sakmeter paling sakmeter mung 200, Bu. Sakmeter. Sakmeter iki. Nek sakmeter lho jenengan iki lho. 200 sak meter. Oke sak niki nggih sak meter. Nggih sak niki. Nek mboten anu nggih jendang nek gadah meter gitu. Pokoke kula nggih 50 cm niku 200. Tebel tipis niku pengaruh. Nggih. Nek tebel tambah larang. Biasanya lebih 50. Saya lebih 50. Cuma dhek hormon iku lho Mas ngerti rambutnya putih kabeh. Oh, ngoten. Biasanya mboten salah sampo. Duh, kok rambutnya wis luwih putih kan ubanan ngono. Nggih. Tapi rambutnya, wah kayak temenan. Tebel ya? Tebel-tebel. Ingin orang jenengan, Mbak. Oh, saya temenan kono, Mas. Amin, Mbak. Neng. Asli beri kita, Mbak? Kulo damean, ini papa ya, saya ngersihan lagi. Krian. Oh, Krian. Okay, jelas. Bisa main kaki pun tak, Mas, nang kono. Kayak aku kurang ya, nang kono. Kulo pin biasa, monteng kali lu. Gadah putra pinten, Mbak? Kali. Alhamdulillah 3. Oh, 3. Lah sing tilem niki terakhir. Niki sing bapak niki. Oh, sing kalih niki. Oh. Sing ngajeng tumut bapake. Tumut bapake niku. Teng mriki nggih. Mboten teng mriku. Teng Nunggal Mulyo, Karang Damean. Oh, mbok daerah Gresik nggih. Nggih. Jadi kan tebel, gede-gede ni yang itu. Ya, zaman saya dengan suara rambut aja kau pula, teman tua. Lebih tebel ya, gede-gede tebel ya. Terus awan, double wake. Kayak rambut sana rambut kula ni, separuh ni. Separuh ni. Temanan sana. Sampai saya nyari kau ni, saya cicit jamur rodo bangun mas. Mbak. Gak diketok titik ah mbak. Saya masih body ngadek lho, kok ngadek lho, gak saling tawon kesel mbak kata nih, enggak makin tebel, panjang lah, kesel kan api sama rambutnya panjang, terus dibody kan wapi dibody lah ya ini abjo terus gak popo itu panjang mbak, iya itu abjo akhirnya gak sedek di zaman sekolah diketok karena guru nih sekarang lebih kudung ya enggak iya Oke, modele ngenten nggih, Mbak. Nggih. Terus BCL anak riyen niku nggih. Nggih. Apa-apa. Aku mrene sakjane ditambahi dijangkepi ngono pokoke 150 ngono. Nggih, Pak, nggih.